Jeng-jeng lo mas. Saya nyawang. Si, konang apa ko? Konang. Umpama mas, nek ning kene iki terlalu ngarep jane rapati. Priko lho mas. Nek kono ki aja kono. Kuwi lu jurang. Kowe kok jumakane aku to. Gedeng yo gedeng to mas, yo aja ngono to. Ya aja teko semono. Yen memajang mung karo jano. Aku gak asli kok ajar dino iki arek. Iki sen teko mampus aku ning ngene iki carane yo. Kowe musuh mulus lho gak. Tenan lho ngene iki. Kowe musuh mugur aku. Ai kembang wae waton. Kaya pocong. Iya. Leon ternyata bakal. Weh, pocong. Tenar gue, alangan ya balik-balik gue. Ora pareng. Pacitan. Oh. Sarwi. Sok-sok kono aja ngene iki lho, tenan lho. Lha apa? Ngopo? Wong mrene iki diatari trah ya kon nyenengke wong mriki ya sak kamat-kamat, ya kowe kudune iso paring panglipur ngono. Seneng sih seneng. Ning kene senep, Mas. Jaremu wis mangan kukus godhong jati, Mas. Aku ora kuwi. Sing gelo-gelo. Panas. Panas udan, udan panas udan, udan udan. Mulak men toh. Wes gendang toh. Panas udan aling aling. Capek. Gaya apa ini? Halo, kuning kenal jare trek iki ayo. Nah. Wah, jatuh. Oh,
Ya. Najan waton sarto. Sinarengan kalian kadang-kadang nada irama sesarengan ungling lelagon caping gunung mugio dado suko panglipur dumateng poro poro ingkang sami rawuh sedaya. Janji
ning saiki opo lali untuk kabeh ya mas. Hawane metu angin sumribit. Sumribit. Nandake. Nek iki engko sore ora wedus, mergo adem. Tak kira udan. Ora, aku ora ngomongne sapa-sapa. Gening to angin sumribit ning kene, gone dhuwur. Sore engko mesti wadem. Kadang ora wani. Nggih namung ngoten niku, aku ora ngomongne sapa-sapa. Tenang Mas Kandil, tenang. Enten ingkang rumaos, nggih pangapuntene. Ngoten lho. Mas Kandil tenang, gulung-gulung sik keringeten adus. Nah, aku kok tetep adus aku nggo. Iya. Adus keringet. Kula mboten Mas, dek wingi wis adus soke. Aku mbayangne ya Mas. Nggih. Nek Mbak E iki, iki ya, posture ngene iki. Nek ora adus terus kane. Aku mung anu kuwi stangen-ngen mung kuwi. Aja dingen-ngen riten dari iso turu nggo. Lha mergo aku ora ngalami hal sing ngono kuwi. Aja ritek. Lah iya. Yo ora kok. Iya ya, Mbak. Nggih, lanjut lanjut lanjut. Selak sore. Sakare pisa. Ini becek ngono maksud e Mas. Ditinggal tanggapan. Terus bapake gebuk watu, anake sekolah urung mulih. Bluwono ora ndang mulih, Mas. Nggih, mbah lanjut. Ampun guyu mawon. Iku ora ndak barbar. Sakarepisa.
matur suwun.